golek asakan. Nah iya. Yo, Mbak Fahmi, Bu Mentir, menika minangkani panyuwun. Iya. Monggo Bu Mentir parang pinarak wonten kering kotak menika, monggo lagu remenan panjenengan menapa? Penyasekaraken piyambak kersanipun dipun rencangi putu panjenengan menika, Mbak. Supah miatin. Ya. Monggo. Ayo kene Mbak Fahmi. Mas Wahyo, niki putune digandeng Mbah, Mbak Ida. Yo. Ceritane di kendhani ceritane. Yo, Mbak. Mentir Junior. Jejer Mbak, jejer Mbak. Jejer. Wah. Jambi sinigar. Sinigar piye, Mas? Lah niku ta padha ayune. Alah. Ayu napa entek ana. Lah. Mas Bayu. Kentekan daging kurang balung. Nggih, Mbak. Bu Mentir. Iki lagune manut panjenengan, lagune napa manut? Sing penting satu jogeti bareng. Blandong nggih saged. Tari ajang sana. Ajang sana. Palang kekek mawon. Palang kekek. Nggih, monggo Mas dados. Hop, sik. Hop. Bu, niki enten saweran. Monggo niki di sampirin. Nggih. Monggo, sing sepuh riyen. Jan. Bu Mentir ya, malah ayu Bu Mentir karo Fahmi. Fahmi kita le mencangkar nyami. Niki kalau nggak di sawer. Iya ta, nah joget ya, koprol. Ya Allah. Ya, ya kuno. Bisa harus ikirin diur. Wong loro si joget aku tak tunggu. Dada, sawirani pun tekek nih ya. Allah. Bawa susu. Nggih. Monggo Mas Wahyo, malang kekek, yo. Oh, oh Allah, ada jenggurung ya, cak. Ya manis ya. Oh,
Waduh, Jan. Bu mentir tobat, tobat, tobat. Iya, sah. Bon. Mengkirian, Bu. Oh, dereng. Kula nyuwun anu, Bu. Kentil giyong, Bu. Oh, kentil giyong. Gue mau lho, gue nih joget mana. Nggih, pripun. Alek sing joget pelaran, tung-tung-tung, dendang, tung, tak. Detung, detung, kalau penak. Nggih. Lah, Bu mentir, tung, dan prok, prok. Ini semangat gitu, Bu. Bun, kersane, lihat nih do mati jenengan kulot sumaki ojo mati-mati. Oh, panjang umur. Panjang umur. Pia ini sumeh kok ya. Ya. Kentil giyong. Kentil giyong. Lagu sing gampang, tak duet kayak harus sing nyiter. Ya. Cak selamat. Tak mungsuh ke Bu Mentir. Ya. Kentil giyong. Ayo, Cak. Ayo, guys. Pia ini. Podo kuninge iki. Samet. Samet kene iki, Samet. Oh, gak gelem. Pripun Bu Mentir? Ajeng dipapakno pripun? Ya dicelokno. Kene Mas, Mas Slamet, rene Mas, semancelo. Monggo Mas, mriki Mas. Monggo, monggo Mas, mriki. Ardi mamah mentah-mentah. Monggo Mas, mriki Mas, jar ya. Yo. Kentil giyong. Dados, kentil-kentile giyong-giyong. Yo. Waduh.
Janela tenan gumentir. Walah Mas, Mas. Piye? Aku kudu teko nang omah lah nyari gletake wae no. Wis kuwi aku sengkut-sengkut kaya ngono arep putar-putar kaya ngandian. Janis. Isah templek arep sing ngendang. Nggih ora. Nah, petukane pun dugi, Mbah. Petukane pun dugi. Pun. Nggih, matur nuwun. Sing penting semangate luar biasa. Mas Petro. Nggih. Iki Bu Mentir iki nyuwun pangapunten Bu Mentir menapa panjenengane kelahiran tahun pinten nyuwun pangapunten. Mboten ngerti kula ora kelingan blas. Kuwi bareng karo bedhae lho kapa lho. Alah kula barenge bedhae banyak angkrem kene. Kira-kira sakniki umur sampean pinten? Kira-kira umure sampean pinten sakniki? Kula. Nggih. 80. Weh, 80. 80. Anggane kula. Elok-elok. 80 aja melenger. Sejarah sing tak ngerteni Mas Petro. Nggih. Niki kabeh barakane Bu Mentir iki kabeh wis bar. Alah barakan kowe wis mati mujar kabeh dipegem-pegem kabeh. Lah iya. Aku aja ora Mas Joko aja ngecerai kok ngene nggo lho. Bu, Bu Mentir. Mereka orang sampun tau lah, mereka wonten susulan saweran Bu. Oh, napa? Mereka ngerasakan Blandong kalian jumplangan. Oh, nggih. Mereka wonten saweran pun 50.000 rupiah. Ah, kagem Bu Mentir. Jumna 5.000 rupiah, wong 100 menggelemai. Loh, wes suwe. Wes. Sampean lek nyekel duit gampang lalen ora? Kula. Nggih. Alah, cek. Cekelingan bae. Nek perkara duwe no cekelingane. Nek Mas kalen Pak Guru Joko engko lali. Waduh. Mas kuwi lek laliane tak tak kukur-kukur. Ah lah. Kon tak kukur geleme. Pokoke Bu Menteri jumplangan kalian Blandong. Blandong. Yuk. Blandong sik. Nah. Iki sing ngendang putune le lanang ya Mas Wahyo. Isih to. Monggo Mas dados. Duit mu ning ngendi? Alah kon susu. Eh. Kon kuwi iki manggone susu kok. Dompete lho wong saiki nek wis susu. Wah. Iya ya. Oh, lek ora ning kono ning ndi Bu? Oh, disiap bersel. Wi brankas alami ya iki. Heeh. Blandong. Monggo Mas, Blandong. Dados. Sing jlentem kok seneng ngono. 50 le. Dados angleri. Pak Karno kaya bahagia. Monggo Blandong. Yo. Anggo jempol barang saiki. Oh, sing nembang sapa iki? Anu, sik. Moga-moga. Khusus beksa Bu Mentir. Artis saking ibu kota. Mikrofone Mas. Nih. Oh,
pengiringan jan kaya Luna Maya. Elok tenan beksane Bu Mentir iki. Bu, panjenengan menika menapa menika nayuk menika wiwit yuswa pinten, Bu? 12 taun. Weh, sampe yaketen iki. Sak yaketen iki. Wah, sampe niki ngene. Ngantos dalu niki. Wah, nggih. Pun mugi-mugi panjang umur nggih, Bu. Nggih, paringi sehat, paringi rezeki sing lumintu. Nggih. Terus kula kuatah sangat. Wah, amin nggih. Rezeki kula danten. Weh, amin, amin nggih. Matur nuwun. Jumplangan saged mboten Mas Mahyo? Nggih. Jumplangan Mas, ayo. Ya, sak mengke riyen, Bu, niku. Saged mboten? Dereng saged? Saged. Terang-terang ting dut. Oh, ya. Tantong-tantong ting dut ya. Dipun nek dereng saged. Butrek geblak tuh ya. Amit, amit. Amit. Nona. Laco kok saiki nah. Tak kentu-kentu. Out lah kemat. Nona. Jiwe cente diseng gak mampan. Aku mau kelerno koro. Koro ngono cabut cahe. Mantep bojoyo ko bojoyo ko pulet nyambut kewe awan-awan jauh duwi kates yen mateng lan ciklok dewe yo mati. Wes ya gumah memang terus tadi rodo co kenes kenes nek coko seneng moro dewe awan-awan miko mendung renggiling ngopo disi terus Bu. Nggih. Pun mengke sing kendang diajari dhewe Bu, berdua Bu, empat mata Bu. Pun pinter jane niku kula nggo ben srakenan pinter, panjang pinter. Ning kok klatuk-klatuk bratak-bratak ngono kae. Niku nek mboten dileweng terus lega. Pun pinter niku kula pun. Nggih. Pun seneng marem niku. Matur sampun nggih Bu Mentir. Nggih, sampun Bu. Nggih, matur nuwun Mas Petro. Lenggah malih Bu. Mboten lepate Mbahe Mentir mang pangringi pangapura. Oh nggih, dalah sami-sami. Nggih, nggih matur nuwun kula mangsukani tukunan napa cagak pirang-pirang. Oh nggih. Ha nggih. Bu Mentir. Nun. Ngilih adae dhuwit. Apa? Wah jane lak tenan. Niku cak dikin mulai 12 tahun ngantos sak yah keten. Lah iya.
Ane nano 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 nano. Iki dhisik kesalahan umur 19 tahun kesalahan Mas Bayu. Lah pripun? Lah lagi sregep-sregepe ajar nyindel nggih numpak sepeda motor. Lah kuwi tiba lah gon. Taruh sing ndang usah templek nur rumah saku. Rumah saku. Ketok mbiyen dampet terus sing ndang. Ngrungokke iki rumah saku kaya ngembut-ngembut kenal pot. Fit. Wah, iki satu pengalaman baru. Pripun? Nah. So aku lek ngekeki dhuwit ning umpama aku dikeki rezeki kaya dhuwit ning awakmu, ngerti aku cara nintekek. Pripun? Ya sulek gak srek maksud. Oh alah. Niki wonten ingkang ngersakaken sapu tangan. Monggo yo diaturke sapu tangan. Monggo diaturke kantun setunggal menika. Jani pun wonten ing ngersakaken jali-jali dari Cikini. Ini sing nembang ora dandan ngono. Sapa Mbak Dar? Ya mong tamu. Wonten apa-apa? Ketua panitia penyelenggara. Nggih. Iya no. Mbak Dar tetep diaturi rene wong kabeh gelem munggah mosok Mbak Dar ora. Pun kondur. Digugah no. Monggo sapu tangan dipunaturaken monggo. Yo. Saking Mas Cip Rembang menika saking Mas Cip kalian Pak Waji SPD Pak Dewi Supadi SH kalian Pak Rukam nggih Cak Dikin nggih sampun sawetawis satur panglipur Cak Dikin ngaten pandonga kula adhi kula Ramadan adi Nugroho mugi tansah manggih sehat wal afiat mirah rezeki panjang umur pinter sekolahe iya amin ya rabbal alamin ayo iki netepi wajib matur nuwun Mbak Wiwit matur nuwun sak dikit panjang kuyungipun iya yo netepi wajib ayo nyatrangening kalang nyiwana gelar pandang unsar
Dedep didem prabawaning ratri sosotoraus manjer kawuryan om tan kuciwa Om manggap srinateng dalu Sangya Pratase Aglar ning Cakrawala Winulat Langut Prandine Paksa Kebekan saking kehing tarang kono kang sumiwi om bakakak ugak-ugak malam sak dulita lae lae menika ndara kula sang Hyang Wisnu ingkang merpeking patenggan kula. Kanthi wonten wigatos ingkang kundi den keparenga kang abdi nyuwun dawuh. Kula inggih nyuwun dawuh ndara semanten ugi nyadhong dawuh pekulun. Kula nyuwun dawuh den. Sira sak anak maja mbok kendhone nggon mudanten kepara kencengon awit aku bakal tak kanthi mlebu ana madyaning wana. Lah kok mlebet wana niku wonten menapa, Den? Wruhanana Kakang anggon ulun dhaup kelawan Yayi Pertiwi. Isih ana bebana kang kudu tak wujudi. Palakrama sampun setunggal warsa menika tasih wonten bebana ingkang dereng jangkep. Iya, Kakang. Bebanane ya iki Mbang Wijaya Kusuma jangkep lan Cangkok Wijaya Mulya lan Gagang Wijaya Murti. Cangkok lan Gagang durung ana Kakang mula lamun jeneng ulun ora bisa ngupadi. Gagang lan Cangkok anggon ulun jejodhoan kelawan Yayi Bathari Pertiwi. Malah kepara nyuwun diwurungake Kakang. Mula ulun nyun mengestune Kakang Semar muga antuk gawe kang tak upaya. Lelakon kok ya mbarung sinang riwuk kempul. Inggih-inggih Den. Menawi tetela makaten kula namung jurung puja pangestu gilep ing karya ingkang paduka sedya Gus. Pamadhare warasitaning ati. Mantoko haniru pujangga jahat muda ngebatine nanging kedahin munggung tatan weruh yen ageng sami oh.
meksa hang rum pokok hum tosa kang kelantor tutor kang katulo nalat teneri nuruh kelawan riri-meri padanging tasmito bung mula hayu inggal tak kandiyo jadah tunggun mulu maku kakek mong sira sang tuning ngarung karya manis bayi wisian pagulingan limo bujreng bujreng iblis anet mandek mandek tak takoni ngaku buta bali takon ngendi dongko sopo persik wadun junjung dropat wadya ingkara bopi itu jereng kutekio kolopos pito kolopos pito yo bali takon buri soko ing kahyangan para segara ulun Bathara Wisnu sumadya lumaku menyang endi ngetutake kenteng ngati jumangka ing suku kideping netra ora kan pacutku kembali kembali induk pacut ra entuk ruda bos panik arahku apa mung antak wedeni wewe bang wewe putih ilu panas pati ing prayet ngati Gus pengen dan orang sang kemuda jorok mana betul Oh.
Rangkul ginempit kempit dur sangret naning bawono iwelatalah ono satrio kanggu siko kresno lumaku gawa ingon-ingon banteng sopo jereng mugi sana bali takon jeneng kita iku sopo wah. Aku Narendra ngarepo pitu jejulukku Prabu Kresna Kuntoro. Bali takon kowe sapa? Ulun Dewi Nguntoro Segara Bibisi Ulun Bathara Wisnu. Kagetri sang kapirang. Urdangkul ginempet-empet. Wah. Duh sangretaning bawono. Wah, tinemune iki sing tak goleki. Ora jinara ketemu ana kene. Ana apa Sang Prabu sira ngupadi maring jeneng ulun. Kembang Wijaya kusuma tak jaluk. Lululuh dudu wayah dudu buyut. Teko enteng temen tembung weh Kresna Kuntoro. Mangerti ya Sang Hyang Sindra Sekar Wijaya kusuma iki pusaka kadewatan ya mung jeneng ulun utawa kang dadi panitisan ulun kang wenang Andarbeni. Iya. Nanging aku uga entuk lamun kepengin duweni kembang mau. Mula tak jaluk yen nganti ora tak ulungke kelakon ana dewa tak pulosoro.
Iya to Sang Prabu. Lamun sira kepengin andarbeni kembang iki, ulun ora bakal ngundeli. Malah ora mung kembang Wijaya Kusuma wae kalebu garwaku Bathari Sri Sumekar kelawan Bathari Pertiwi uga bakal ndak pasrahke marang Sang Prabu. Walah talah. Iya. Nanging ana pitukane. Apa pitukane? Ulun duwe kelangenan banteng wulung arane Handaka Murti. Lamun kita sembada nyernake banteng wulung kelangenan ulun sembada mbaya kembang Wijaya Kusuma. Ya, menang ora kundang kalah dijereng wirang. Ora perlu aku dhewe kang tumandang. Aku duwe ngoningon Sardula aran Singamurti kang bakal mupuh sayembaramu. Moro ayo ditonton wae sapa kang unggul ayo. Kene banteng kelangan pun maju rene. Karo Sang Handaka Murti miwah Singamurti. Eling-eling kekalih sanes kewan wantah. Wis tumekeng mangsa kala kekalih ira kedah wangsul mring mula-mulanira. Sakala banteng lan singa pejah sampyuh. Ilanging banteng Handaka Murti babar gagang Wijaya Murti. Sardula babar cangkok Wijaya Mulya. Gya manunggil dateng kembang Wijaya Kusuma kang wis pinundi Bathara Wisnu. Gya ical saking pandeleng Bathara Wisnu. Welatalah ilangi banteng lan macan kelangan aku bareng karo ilangi Bathara Wisnu. Wah dudu patrape dewa tinggal gelanggang colong pelayu. Tiwas kebeneran lungane Wisnu Heka Pertala Suwung. Ah tak cidro bojomu eh Wisnu. Ah Tim nandere kekonang
Kalang nyuwun gelar pandamun carat tinon lir kekunang ing on bujleng bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Ojo kaget sang Betari haiku ingkeng prapto. Kakang Mbok Sri Sumekar, ono apa Yayi Batari? Iki ono buta praptengiko pertolo moro coba dangunen kakang Mbok. Iya, Yayi Batari. Mangkoto sang Yaksindro moro gageng aku wasiro iku sopo kang dadi cejuluk mulan soko ngendi kang dadi dangkamu sang Yaksindro. Ya, aku Narendra ing garba pitu cejulukku Prabu Kresna Kuntoro. Prabu Kresna Kuntoro, prapto ana keputren ning kahyangan iku pertolono parigawe apa sang Prabu? Aku ngemban dawuh soko Pukulun Bathara Guru. Rama Pukulun Bathara Guru. Iya. Rama Pukulun Bathara Guru utusan marang jeneng kita Hyang Sindro. Sang Berari. Waleh-waleh apa jeneng ingsun wektu iki wis dadi panitisane Bathara Wisnu ya garwamu. Keparengi Pukulun Bathara Guru ingsun diwenangke ngagem jimat asma Kresna Wisnu Dewa. Iku werdine ya ingsun iki minangka titis Wisnu. Dene Pukulun Bathara Guru ingsun kinen boyong sira sakloron minangka prameswari ing praja garba pitu. Sang Prabu. Priye? Iya, Sang Prabu lamun Rama Pukulun dawuh mengkono ulun namung bisa pasrah. Weh. Dadi kowe gelem tak pek bojo? Iya, Sang Prabu. Nanging ulun mundut bukti lamun kita pancen minangka kekandangan ing Hyang Suman moro diake tuduhno. Kaya ngapa wujude kembang wijaya kusuma. Kembange keri. Aku mung gawa kembang bureh. Yen nyata sira titis Wisnu sejati enggal tuduhno kembang wijaya kusuma. Anu ngene. Kembang kuwi mau rak pusaka ampuh to. Mula tak wenehke papan kang primpen. Yen tak gawa ngalor ngidul, wah malah dicolong wong. Aku malah kapitunan. Wis to. Mengko tekan negaraku, kembange bakal tak wenehke kowe. Kakiya trisang kapirangu. Renangkul kinempit kempit. Duh sangretnaning bawono. Iki cetop buta gadungan. Ayo lumayu wae, ayo lumayu. Ah! Ah! Wah, wong wadon grubyuk kabotan pinjung. Tekan lak-lakaning naga. Tak bujung wae. Ah!
kantong ing palu apindo. Wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran ong samono panmeh rahino mekobang katon sumirat wetan soroting haruno ing mangke hamang suli carios rumuhun ingkang mapaning pertapan sonyo pringgon inggih sang resi Subali ingkang mangasrama ketingal lenggah ing pacrabahan sarwa muji dikir tatan pantoro dhaing upratan nira narindra ngalengka para budasa muka sigra-sigra resi Subali hangacarani dhateng praptanya sang narindra. Soroting pandam sumuluh hamadangi jroning pasarean ngenani wadana hermurmu kalingan ngangrangan ing sang tiyah manah engkung sumungkem guling ing om Mas kumala intenku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe mengkutuk Kakang Resi Subali ana apa yai siade merpeki patengganipun Kakang mongko iki mbarengi suruping ngarepa Kang aku ora kawalat merpeki marang Kakang Subali ing wanci surup surya iki amarga ya mung wanci surup mangkene iki Kang ndak pitung wanci Kang prayoga kanggo aku nggonku kepingin winisik aji pancasunya saka Kakang Subali yayi wis marambah makaping pun Kakang misik pancasunya marang Siadi
Ya mung gumunku kuwi di saben dak wisik nganti mepet talinganmu parandine mantram sakti pancasunya babar pisan ora bisa tok tampa kuwi sing sulaya ki jane kupingmu. Apa sing luput ki kandhaku ya di. Ah, mbuh Kang. Aku dhewe nganti judhek. Aku ya gumun setahun jembleng serendeng. Apa pancen Gusti ki ora marengke dosa muka kesinungan di pancasunya mau apa piye? Kakang Gwarsi, piye di? Kakang Moro coba tulungono aku pirsanono kandine tro permono jatimu coba sawangen. Njero kuping kuwi sing tengen gemrenggeng iki jane iki. Regete kupingku apa pancen kupingku sing sulaya iki? Iya di, Moro coba tak sawange kandine tro permono jati. Apa Kang Jalari si adi jampeng ora bisa nampa wisik saka pun Kakang. Sigra Kang Bala tumingal sampo samya matali sangat dimitil ong wela dalah jagat dewa bathara mlo kok budhek kupingmu iki jebul jero talingan ana jalma manungsa kang isih jabang bayi Kang babar pisan tulungana aku Kakang yen pancen kupingku ana jabang bayine mara jupuken ya di mapano tak koro ane talinganmu yayi tan samara pamoreng susmo sinuksmo ya winah ya ing asepi ang sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut ing foto kaya mengkono resi Subali sigra mesti lar ing manyura kinarya hangileni talingane Ora Prabu Dasamuka tupi den kileni padha sakala medal jabang saking talingane Prabu Dasamuka kagiyat sang rahwana iblis lanat layak to layak kupingku kaya sumpelan bedomo jebul iki ana kang ganggu gawe di jabang bayi iki tak purbani awit ya bocah iki kang nampa wisik aji pancasunya saka pun Kakang ingger jabang bayi ngaku kowe kuwi sapa teko mapan ana talingane Yayi Rahwana kepara kowe ngisep aji mayaning bumi saka jeneng ingsun. Aku kang aran Jati Sumungkem. Awit aku wis ana petang taun umurku. Wondene yen sampeyan ndangu sapa sejatiku? Aku iki putrane Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi nyekel bumi. Wis sang penepan aku njaluk pamit bali marang garbane ibuku. Wah, wah, Yayi Dasamuka, piye Kang? Si Adi wis nyumurupi dhewe lamun talinganmu pancen ana kang manggon. Ora jeneng jabang bayi mau kepengin ganggu gawe nanging niate si jabang bayi mau pancen kepengin ngangsu kawruh golek kasekten. Wah, ya. Yayi Rahwana,
malah eling-elingen ya di besok lamun jabang bayi mau lahir aku nen kuwi sedulurmu tuwa awit kang luweh dhisik nampa aji pancasunya saka pun kakang iki ya si jabang bayi iki mau ya tak isoke dawuhmu kakang yen mengkono ayo di ayo bareng pun kakang manjing sanggar pamujan si Adi bakal sun wisik pancasunya muga si Adi bisa nampa kanthi gamblang lan sira tampa kanthi weninging cipta ayo tak dereke kakang. Thank you.